Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil qahhar. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu minal khalaiqi wal bashar. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad amma ba'd. Para bapak, para ibu, para ustazah, jamaah wonten salat wonten Masjid Baitur Rahim Sayangan Kilen, Kelurahan Lawian, Kecamatan Lawian, Kota Surakarta ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun kita lajengaken monggo kita sesarengan mujahaken muji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten kenikmatan, rahmat, taufik, kesempatan. Alhamdulillahirabbil alamin, kita tesih dipun paringi kesehatan, saged menghirup udara segar, nindakaken dawuhipun Allah Subhanahu wa taala inggih menika salat Isya kanthi berjamaah wonten masjid dipun lajengaken inggih menika thalabul ilmi. Inggih mugi-mugi sedaya menika mangke dados sarana anggenipun kita ndherekaken Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dumateng janahipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi dipun paringi istiqomah saha wonten ing akhir hayat kita pinaringan husnal khotimah, amin ya rabbal alamin. Salajengipun inggih menika kula badhe mengangkat masalah ingkang berhubungan kalian hadir Rasulullah Muhammad SAW ingkang dipun riwayataken saking Abu Hurairah. Qala Allah Ta'ala, innallaha thayyibun yuhibbut thayyiban. Allah menika remen dumateng, Allah menika thayyibun, nggih menika sempurna, bagus, yuhibbut thayyiban, inggih menika remen dumateng kebecikan utawi kesaenan. Hadis menika nedahaken bilih Allah Subhanahu wa taala dengan sifat yang bagus, yang baik menurut syarah inggih menika saking Majalisus Saniyah karanganipun Imam Nawawi dipun sebataken cukup panjang lebar ingkang dipun maksud thayyibun menika menapa ta inggih menika al jamil, sae, mutlak. Allah menika anggadhahi sifat absolut. Kesaenanipun Allah Subhanahu wa taala menika wau sifat ingkang tebih saking kekurangan. Allah Subhanahu wa taala selalu meneliti, selalu mengoreksi dan sekaligus selalu menyimpan data-data rahasia manusia seluruh dunia. Mulai dari Nabi Allah Adam alaihissalam sampai manusia akhir zaman, nggih menika hari kiamat. Menika Allah Subhanahu wa taala mempunyai data autentik dan sekaligus mangke kita menika badhe dipun bikak menika catatan-catatan selama kita menika gesang wonten ing alam donya menapa ingkang kita tindakaken solah gawa munamuni menika Allah anggadhahi catatan ingkang tersimpan rapi, tidak akan mengalami error, tidak mengalami kena apa saja, sehingga benjang menika kita badhe anggadhahi data ingkang autentik ingkang nanti kita tindakaken selama kita menika wonten ing ngalam dunya. Uger kita menika saged menghapus amal-amal ingkang boten sae, inggih menika salah satu inggih menika saged taubat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Fa insyaallah yen kita tobat kawita menika dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala, amal ingkang boten sae inggih menika mangke saged terhapus. Amalagi termasuk salat menika wau amal ingkang sae yudhibunats sayiat inggih menika saged menghapus perkawis-perkawis ingkang boten sae. Salajengipun
mulai awal Allah Subhanahu wa taala mengawali minal awal wal akhir, mengalami sedaya makhluk ingkang wonten ing ngalam donya menika Allah Subhanahu wa taala mengawali. Terus keautentikanipun, kejamalipun, jamilipun, thayyibim Allah Subhanahu wa taala menika wau akan menguasai sedaya makhluk ingkang wonten ing ngalam donya. Munazzahun, bersih dari sifat kekurangan. Benten kalian kita sebagai manusia pasti banyak kekurangannya. Kita kadang-kadang nggih pernah toh kekurangan kita menika wau kurang turu. Nah, sampai tidur mawon kirang. Berarti kita menika berarti tiduripun kirang kathah. Allah Subhanahu wa taala selamanya tidak akan mengalami kekurangan, tidak pernah mengantuk dan tidak pernah tidur, apalagi ketiduran, tidak ada, bersih dari sifat kekurangan kados ngaten menika wau. Pramila kita menika wau anggenipun kita ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala menika nggih kedah semaksimal mungkin menapa to syarat-syaratipun ibadah kita menika antawisipun nggih pondasi kita menika sebagai seorang yang beriman. Kita anggadai sifat iman menika kita rawat nggih menika dengan beribadah. Ibadah menika wonten ibadah vertikal, wonten ibadah horizontal. Ibadah vertikal menika ibadah ingkang berhubungan langsung kalian Allah Subhanahu wa taala. Kados siam, salat, maos Al-Qur'an. Wonten ibadah ingkang horizontal menika berhubungan kalian sesama makhluk, sesama manusia, saling tolong menolong, bantu membantu, memperhatikan orang-orang yang sedang kekurangan, menika termasuk nilai ibadah sosial. Maka ibadah sosial menika monggo kita tunjukaken dumateng Allah Subhanahu wa taala sebagai tanda bukti bilih kita menika anggenipun ibadah sosial menika akan diperhatikan, akan diberikan nilai yang plus oleh Allah Subhanahu wa taala, memperhatikan fakir miskin, memperhatikan anak-anak yatim, memperhatikan anak-anak yang masih di usia dini, bagaimana penanaman anggenipun akidah Islamiyah tertanam sedini mungkin. Pramila wontenipun TPA sampun sudah membumi wonten ing musala, langgar, masjid setiap hari menika wau menika wonten nilainipun piyambak sehingga insyaallah wonten ing masa depan menika generasi-generasi penerus kita menika wau anggadhahi modal ingkang luar biasa supados kita menika wau mangke termasuk celengan aset ingkang badhe kita raih, ingkang badhe kita petik menerima jaza saking Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yuhibbut thayyiban. Allah Subhanahu wa taala menika remen dumateng perkawis ingkang sae. Menapa? Antaranipun Allah Subhanahu wa taala berdawuh fakulu washrabu buat amalan sholihan. Kulu washrabu thayyiban. Kita menika dipun perintah dening Allah Subhanahu wa taala menapa ingkang kita unjuk, menapa ingkang kita dahar menika mutlak kedah halalipun menika terjamin. Senasa wonten ing lingkungan kita menika wau nggih kedah ekstra hati-hati. Napa meneh napa dengan sembelihan-sembelihan ayam-ayam ingkang wonten warung tapi hik-hik ingkang setiap pojok kota, pojok dusun, pojok kampung wonten menjamur kados ngaten menika wau kita nggih kedah ekstra hati-hati, benar-benar disembelih dengan nama Allah, benar-benar menurut syariat napa mboten menika kita menika wau selektif, mboten namung langsung dimakan, langsung dibeli, kita belum tahu, belum yakin sembelihanipun. Lan menika termasuk Allah Subhanahu wa taala thayyibun yuhibbut thayyiban. Ukur sedaya menika wau
Mangke efekipun menapa? Menapa ingkang kita dahar uger kita menika benar-benar halal dipun paringaken dumateng keluarga kita, fa insyaallah menika anggadhahi nilai ibadahipun dumateng Allah Subhanahu wa taala benar-benar bersih dari segala sesuatu yang bersifat inggih menika keharaman, masuk pakaianipun dari mana uang yang untuk membeli pakaian halal apa tidak, makanan uangnya dari mana. Nah, kados ngaten menika mempunyai nilai tersendiri dumateng kita sedaya uger kita menika anggenipun ekstra hati-hati menika wau leres-leres kita terapaken. Pramila Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika selalu berpesan dumateng kita kados pundi supados memperhatikan ku anfusakum wa ahlikum naro. Jogonen anfusakum dirimu sendiri wa ahlikum dan keluargamu dari api neraka. Nah, kados ngaten menika boten hanya dari segi makanan dan minuman, tempat tinggal dan lain sebagainya, tapi semua itu ada yang berhubungan dengan makanan dan pada efeknya nanti adalah daging atau darah yang beredar di badan kita menika leres anggenipun ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala menika bersih dari sifat-sifat kemunafikan, dari sifat-sifat takabur, dari sifat-sifat munafik sehingga apa yang kita suguhkan, kita tunjukkan dumateng Allah Subhanahu wa taala menika leres-leres hingga menika wonten nilainipun positif. Nggih, mbok menawi namung menika ingkang saged kula aturaken amargi kula menika nggih termasuk niki gangguan swantenipun sampun mlogorok. Kala wingi sekawan dinten apa terus menerus diguyur hujan menika nggih wonten pengaruhipun. Mbok menawi menika ingkang saged kula aturaken kirangipun nyoba samudra pasami akhir kalam wabillahi taufik wal hidayah wa ridha ila ya ila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.